Digoyang apa lho Kancak Mara sing digoyang ya ketoprake siswa budaya iki nostalgia metune awake dhewe Cucak Rawa. Cucak Rawa nek aku gumun ndut. Gumun perkara apa? Awan sing nonton akeh. Ya percaya anjen awan kursi semene piye tumplek blek. Anjen ora usah buah. Ora buah kok ora nonton ora akeh lah apa. Lah iya. Mulane bengi-bengi ya mulai dak karepe dhewe anjen aku kok gedeng aku. Ora perkara ngono. Aku sing tak pikir angger siswa main ya ngene iki. Ya ora masalah. Angger metu dagelan kok mesti sing delok kok karek kenek diitung. Lah sing mula tak kandhakno kok awan mang sing nonton pancen wakeh. Ketoprak bar sore terus do mulai ketoprak main tido ndelok neh bareng metu dagelan ya do mulai kabeh ben kacak pokoke aku malah kudu ora apa-apa ya jen ngono aku karo kowe ndut anjen ora uman wong delok ora masalah tak ibaratno kerja maca ora masalah maca ora delok ora apa-apa mocoke dadi dagelan jebok takokno ya bar bayaran dienggo tuku wedokan wis kok anu bayaran pira kok wedokan sapa ngerti ana sing gelem murah-murah wedokan wedokan landut sing penting ijeh ayu awake seksi ora pati lemu tak cedhaki kathek guyang-guyu bareng tak jawel Pak jebule bisu aku ya gumun Pak gumun piye jaman aku biyen durung melu ketoprak dagelan kirun jaman kondang nek ditekakno pamirsa ya 10 juta tanggapane kirun tok ya ta abah kirun saka Madiun kuwi sing delok akeh sing guyu yo akeh jaman dagelan almarhum Pak Belong kuwi yo tanggapane yo paling ora 3 juta sing nanggap yo ono sing delok yo ono sing guyu yo akeh sing tak gumuni siji apa dagelan klenteng saka tayu budal dhewe tanpa ana sing ngejak tanpa ana sing ngebel bayarane 200 kok dodo tinggal mulai kulo sing dadi pernyataan mergo ora buah mergo dagelane gak pinter kowe dagelan goblok didelok lapo lha nek aku bareng ngetoprak iki aku ngetoprak wis wegah karepmu aku ape melu Kang Priyanto wae ndupeng iso piye kowe nek Kang Priyanto rasa ngetoprak tuku lemah tuku sawah bolak-balik kowe ngetoprak tuku lemah ya rong dunak tak nguluki kowe lemah kok rong dunak lah piye kaya lha aku yo ndelok mergo kowe goblok nek iso goblok lah kowe main ning desa ndi rumasan ya rumasan sejarahe rumasan piye lho ora ngerti
ngerti ya mergo kowe goblok. Apa sampean ngerti sejarah rumasan? Kene kan nggone jadwal kan maine iki ning desa Mangun Reksa. Ning rumasan, duka rumasan, mau rumasan ya kene iki ono kok Ciruk iku wis mangunan. Oh, kidul dalan wis mangeng. Lor sithik Kundoyo, kono Rimalang. Apal Pak. Apal lho. Kok pati kok apal piye? Iya sing penting budaya apal desane wong kulino main ning kene. Ya jas lah sejarah rumasan. Rumasan iku sejarah kok sebabe apa kok jenakno desa Rumasan. Sebabe apa mbiyen kok kene kok jenakno rumasan. Rumasan nang kene mau ana desa. Wis desa ngene iki ning wong iku ora duwe kabeh. Ora kaya saiki. Biyen gong liwang-liwung wong do luru pangan angel. Sejarah iku ngono. Terus ana pahlawan sing lunga merantau nang daerah liya. Perantone luru emas. Dompeng kuwi mau. Dompeng luru emas ning Krasan. Entuk duwe akeh akhire ndodro keneng kanggo bondo, keneng kanggo donya. Biyen iku mergo luru emas ning Kalimantan ning Sulawesi Krasan. Terus biyen sesepuh terus jenakno sok ben arep jaman desa kono tak jenakno desa Rumasan mergo luru emas Krasan. Iki oleh buku kondi dhewe iso. Rumasan mergo biyen wonge melarat terus merantau ning Kalimantan luru emas ning Krasan. Mergo kayane akeh terus Krasan. Mergo luru emas Krasan dijenakno Rumasan. Berarti wong kene sugih-sugih to Pak ya perkara emas biyen. Iya no. Berarti piyai Rumasan kene kabeh biyen ngene melarat tenan. Ya menawa. Menawa udah lagi teko mbok takokno lha apa. Lho, jare sejarahe ngono. Dewe karo desa Rimalang. Nek Rimalang iki mau ning mula sak joge ana Rumasan. Ono umane ya ana wong sugih akeh. Rimalang. Iya saking do sugihe lawuh bendina gak dipikir. Tuku iwak, tuku daging, tuku iwak. Lawuh mangan lawuh bendina gak diurusi. Delalah ora kontrol saking lahapele mangan. Terus kelegen. Kelegen apa? Kelegen rine gorokan Malang. Dadi ana jaman desa kono jenenge desa Rimalang. Mergo sejarahe ana wong kelegen ri ning gorokan Malang. Menawa aku dhewe lagi teko kok. Menawa iki tenan ora sejarah kok. Iya, dhewe karo desa Mangunan. Nek Mangunan iki wis ana desa Rumasan, duka Rumasan wis ana Rimalang. Ning kono kuwi ana desa ning jero ana omah blas. Kosong durung ana gawe omah. Isih ora-ora. Dadi kayane sithik-sithik diklumpukno, dienggo bangun. Saking akeh wong bangun omah ning kono. Kan jenenge wong bangun iku bangunan. Ya wong bangun ya bangunan. Lah iya. Dadi omah wis akeh. Nang kono dijenakno desa Mangunan sebab akeh wong bangun mergo rezekine akeh. Oh ngono. Jenakno Mangunan akeh wong bangun. Mergo kayane akeh tiru piyai Rumasan. Oh malah ketemu. Berarti ning kono imone ya ora tok ora ana omah blas. Durung ana. Terus akeh wong bangun dijenakno Mangunan. Berarti kono bangunane akeh no. Menawa. Aku lagi rene lho takoki lha apa. Menawa kok terus nek ora roh ora usah cerita. Lah nek lha kowe roh piye? Kok Mangunan kok akeh wong bangun Rimalang ana wong klegenri. Rumasan tukang luru emas Krasan. Lah Krasan nyatane sukses ora iso nyeritakno kok Kyai ngalor ngidul Mangun Reksa Tambak Rama iki perkara tuku akeh ra perkara nyambut gawe ning kono. Engko Tambak Rama ya mbiyen ning kono ora ana apa-apa ana ning tambak tok. Biyen sing gawe pane terus jenenge Tambak Rama ngono. Ora ana sejarah ora usah gawe
nek kok desa lho aku pulau Kalimantan Sulawesi ngerti sejarahnya mangkane maca buku sejarah apa wong kowe nguyur ado pitik kok lho ado pitik ayo kowe ora tau lunga-lunga kok lho maca buku reading skill membaca kemampuan membaca lho kepinterane wong ora mergo pengalaman siji krana maca buku ya ana lha kowe nek sejarah apa Sulawesi Pulau Sulawesi ki ngerti sejarah. Ora. Lah Sulawesi sejarah piye? Ora kaya kowe Rimalang kok gen Rimalang, Sulawesi biyen kono ana sejarah tenan. Sepiye sejarahe? Biyen ning kono nang Nganten Anyar, Pak. Nganten Anyar, sing lanang ganteng, sing wedok ayu. Iya. Mergo sing lanang ape nyambut gawe perkara nggo nyukupi butuhane wong omah-omah. Sing wedok kan karepe ditinggal. Kuwatir. Mergo ndek bojo ayu kuwatir nek selingkuh. Sing lanang terus mara bengkel. Apa? Golek kathok sing saka wesi. Dandakno dhewe. Kathok. Mergo ilat Jawa nek ndarani kathok kan suwal. Biyen nek kono dudu Sulawesi. Apa? Suwal wesi. Nek mergo rejane dadane jaman. Saking akeh wong Jawa ora apa ning dilek, apa ning Sulawesi ora pernah terus digenti. Genti piye? Apa ning Sulawesi. Berarti ceritane nang kono ku ya ana bojone digekno kathok temenan. Menawa. Kacota. Malah melu menawa. Iso melu menawa. Aku yo gregeten kok. Mergo wong bodho karo wong pinter. Apa? Iku kan beda ado, Mas. Kaya kowe iku nek bodho ora iso bisnis yo ngene iki. Bayaran 220 semangatem kok ngene piye? Lah ngantek main apa dong di? Mulai lah. Sama 220? Lah biasane 300. 300 nek udan deres sak marah udan ya loro selawe. Lho ora udan kok malah dipotong iki. Dipotong wong kowe ora udanan ora mbah-mbah. Denger takon banjir mang. Ben oleh 400 aku. Oh ora masuk akal kudune nek terang malah dimboi. Ya ora. Mergo nek bodho karo pinter iki bedane jauh, Mas. Bedane lho nek wong bodho karo didongakno sing sunat. Kenapa? Lali ki wis jenenge. Alah kono sapa? Sapa jenenge mangangi Dewan? Dewan ki maca lho. Iki mang tulisanmu silang. Yogi David Setiangga. Yogi sapa kowe malah sing lali. Ora dapik ngono ah. Ora dapik nganggo A kok. Dan ngono sapa? Yogi Widya Setiangga. Enggak ya. Oh iku lho bener aku. Widya Setiangga. Oh iki didongakno dadi bocah sing pinter, sing sukses ben ora kaya kowe. Lho. Kok iso kaya aku pinter. Pinter apa? Nek wong pinter lho kowe derene aku goblok, aku pinter. Pinter piye? Nyatane ndingi tanggaku njuk dhuwit ra tak kei. Iku ora wong pinter. Lha apa? Wong medhit. Lah dhuwit golekane angel maksud dikekno. Ya kowe golek mangel kowe goblok. Lah sing pinter kaya Kang Priyanto digawe gue giring ini tanpa buan. Lah tanggane apa iku lairan bareng nekakno tanggane geger tanggapane ora. Ah golek badhe. Pinter penting. Mergane bodho karo pinter iki beda adoh. Nek wong goblok karo pinter tetep beda. Beda, ning bedane kon nyambut gawe. Padha-padha njupuk watu. Pinter karo bodho iki dhewe, Mas. Nek njupuk watu padha, nek jenenge wong pinter karo goblok juga watu ya padha njupuke. Beda. Nek perkara pemikirane ancen beda, tapi nek jenenge njupuk watu, wong goblok ya njupuk watu ya matik, wong pinter ya matik. Iya ning dhewe. Bedane nek wong bodho mek watu njupuk watu. Sedina rombongane wong 5 entuk sak trek. Iku bayarane paling wong siji 150.000. Lah terus padha wong pinterane rombongane wong 5 jika watu ya paling 100.000. Ya ora anak wong pinter. Wong pinter iku juga watu cilik ning puluhan juta. Loh, watu apa? Lah watu ginjel. Kowe tau roh? Kowe tau roh watu ginjel dijukuk ngantek sak trek. Lah ginjele mok sitak lho. Lah iya mulane. Lah iku jenenge gak watu sing diwatek iku jenenge watu penyakit. Lah iya kan padha-padha watu. Watu saret karo watu sithik. Lah iya watu ginjel.
sedina paling burungane sensu paling mentok 250.000. Alah padha ae nek wong pinter jenenge ngetok kayu ya les mono. Ya nek padha-padha ngetok tapi nek wong pinter ngetok daging sithik ngetutup 700, 800, sejuta nganti 2 juta. Ku ngetok apa? Lah ngetok daging sunat. Kowe tau ora ngetok daging sunat diketok 2 meter 4 meter. Ya kelakon sak sikile entek. Onggone paling mentok ning nggonmu mung 10 cm lho. 2 meter lho. Aduh. Wis ora nggonku, Mbah. Ayo umume ndak ngono kok ana ngetok wong sunat kok nganti meteran lho. Ya mulane pinter penting ngono lho Mas. Nek iku gak perkara pinter iku ancen anu gaweane sing bedakno, Pak. Lah ya nek wong pinter kan gak iso. Oh nek yo penak wong goblok. Ah, contone alah cah tukang syuting metu neh. Apane? Tukang syuting yo. Lho tukang syuting metu kenapa? Iku lek dikirim anut-anut ketoprak dikirim bolak-balik. Aja. Bisa enggak tukang syuting anyar iki. Yo kawak wis lira. Ya maksudnya urung ngono. Nek nyuting durung ono 20 tahun. Lah terus Joko ketoke iku Joko iku. lah anakmu kok dipek bojo tukang syuting ento. Lah ora oleh. Di bojo tukang syuting lha apa? Ini lho Pak, jenenge jodoh rezeki pati Gusti Allah sing nentokno. Wong tuwa iku kari ndukung. Lah nek encen gaweane nyata, sing penting tanggung jawab. Ya ta, ya ora apa-apa no wong anakmu ya wedok. Ya ora dipek tukang syuting aku ora oleh. Lah nek aku upama anakku ndek bojo, kan aku pengen ndak duwe putu. Dan duwe bojo tukang syuting oleh duwe putu kapan nek ndek anak kapan? Lho. Ya nek wis anu, nek wis gak nyuting kan gak nek wis ndek bojo kan gak nyuting nomah. Lah nomah tukang syuting gaweane lha apa? Nginjang. Lah iya, wong nek duwe bojo ora wani bomah nang gone bojone diinceng bloko. Nek ndek anak kapan? Iso mana? Anu, nek kepengin ndek putu cepet kon ngepek tukang son. Lho kok iso iku lha apa? Iya no. Dek ngono. Lah tukang son tugasnya apa? Ya biasanya nak bas-bas itu ya ngetes mic. Lah tes-tes. Ya. Anakmu rung dijak nang nggonmu iso kelakon ndek putu loro kowe. Perkara. Lah wis dites-tes no. Niku ya ono. Niku ya ono. Lah kaya ngono wong tukang syuting ndek bojo kok diinceng tok ya ora ngono. Ya padha wae. Yo gawean yo iku minangka gawean. Aku wis iya. Aku nak ono percaya mergo nek daleme Pak Priyanto dalah Isudarni Sing penting iki kan syutinge Oka. Ya, Oka kata Mbak Romo. Ya Oka. Sone Pak Seto. Pak Seto ini wis cocok. Kolaborasi yang sangat cocok. Kok kowe Di iso samping soundnya suarane banter, tur cetha peka, syuting Oka juga gambarnya jernih. iya. Nanging Kenapa? senajana suarane banter, tur gambare jernih. Upama dadi kaset aku diweki, meneh kok diweki kon tuku nek diweki aku moh. Lho. Wong iki gak kanggo sampean kok. Ayo upamane, Saumpame dadi kaset, iya kon tuku. kon tuku nek diweki. Meneh kok kon tuku diweki aku moh. Lho berarti sampean iki berarti kurang wong anu. Tegese kaset iki nggo kenang-kenangan setel omah. Kok emoh iki piye to? Terus evaluasi kok. Di setel omah. Iya no. Aku nomor ora ndek sidi kok. Lho, Tak setel karo lambemu. teko omah kon ngomot bojomu maksudnya. Gregeten wong sidi kok nganti lan duwe dagelan jaman saiki HP ana kok. Zaman saiki HP arep biyen ora padha ae. Ya beda. Bedane HP biyen paling banter apa iku poliponik. Ya ta. sing duwe tur ora sembarang wong. Ora ngger wong biyen sing duwe pegawai negeri. Heeh. Paling ya Tukang son nek jarang duwe. alah tukang son biyen apa nek mayakno sone jan sepeda. Tukang syuting wis duwe. Ya pot yo syuting ora ono biyen. Syuting. Lagi ono dibacok foto. Bedok foto ya apa? Cret Foto. Nah iku urung ana syuting. Urung Nek ana saiki wis kemajuan. Kemajuan. Sing di HP ora trimo pegawai negeri tok. Itu akeh. Dene cah sekolah kok biasa. Tak sekolah, tandur, Heeh. pengedos yo di HP. Nguli batu Sok tandur nggo HP. Oh iya zaman saiki nguli batu. Iya cekelane
cekelane HP. Tukang golek rosok, cekelane ya HP. Wong tandur, wong ngicir kacang cekelane HP. Jaman saiki. Kok roh nek wong tandur cekelane HP. Mbokku dhewe lho. Mbok kuwi nek ape nilai wong tandur ya apa tau saiki moro ning omahe siji-siji. Piye? Langsung diupload ning Facebook. Sesuk sing iso tandur sapa like dan komen. Langsung do nge-like do komen. Aku dhewe sesuk prei. Lho, Ning tak wekas ya, Dut. apa? Nek upama mbokmu arep tandur. Nek wayahno ketoprak tak pengen nonton. Lho, apa masih sesuk tandur lho. terus bengi ana toprak. Ana toprak sesuk tandur, bengine ngene iki pengen nonton. Lah perkarane apa? Tahu ana kedadian nang desaku. Bengi nonton ketoprak, esuk tandur. Saking nonton ketoprak ora mulai nganti esuk, ngantuk. Tandur kan ngene. Ngene. Dilalah ngantuk kejungkup ndase kedelep jero sawah. Kok gak perkara ngantuk. Perkara apa? Dicongkrokno dulur wedok. Wis dihukum saiki. Kanggo mangayu bagya wis kadate wis kabul niate kalaksana biyanipun Bapak Priyanto dalah Ibu Sudarni iki kajate sunatan wis kalaksanan kabeh selamat sing nanggap selamat sing ditanggap sedaya pamirsa rinten kelawan dalu didongak-dongakno selamat paribasane lunga becik muleh ya apik ora halangan sawiji apa-apa. Kanggo panglipur awake dhewe lan kanca-kanca pamirsa kabeh sanak kadang mitra karoh diaturi tembang-tembang aku mau diweling apa karo Bapak Sarkimin. Mau sing Bapak Mawawan. Bapak Mawawan Ana jalukan apa? Ora ana jalukan ndandeh. Lho, lha kok diweling-weling apa? Maksude ku engko bengi kon metu dagelan ngono. Wis ana ora ana wong las penting kowe metu. Kowe nek kene lho ndodok koprok iki kok mburi. Akhir welinge ngono. Kok ora ana wong delok tetep kon metu dagelan. Lho kene iku masih didelok ora didelok tetep metu. Nah ngono ya. Iya. Penyanyi Rano badute bareng dibuka lho. Rano badute malah gak gathok. ora cocok. Nesu. Lah jare karyane wong jaman kuno ngono. Lho ketoprak mbok piye tetep ana dagelane. Oh iya no, awake dhewe penyambung lidah pomono kanca-kanca kabeh jenenge ketoprak anggotane akeh Pak. Eneng sepisan ping pindho Mas Gendut. Mas Gendut, Piye? iki Pak Priyanto duwe kajat duwe gawe. Ya, Semono uga bangsa Indonesia ya arep duwe gawe. iki cocok perlu dielingno. Tanggal 17 April masyarakat saindenging Nuswantara Indonesia. Indonesia saya daerah kecamatan Tambanromo khususnya desa Mangunreksa ya dukuh rumasan tanggal 17 April aja nganti golput Ayo bareng-bareng mara ning TPS. mara ning TPS nyoblos pilihane dhewe-dhewe apa sing disenengi Pokoke ora usah mikir apa iku gampang terpengaruh. Sing ana ning atine ya kuwi pilihane. Ning aku ngelingno mung siji. piye Nderene jejer aku. ngene ya Niki monggo Bu dipersani sing siji kaya iki, sing siji kaya aku. Wis piye ya jajan modele yang ini iki sampean. Sing penting pokoknya aja nganti golput, gunakan hak pilih Anda untuk membangun atau menentukan besok umur Indonesia 5 tahun ke depan kembali. Ya, ya Jo Mas Tejo nyanyi nembang yuk. wah aja turu Mas Tejo ya Mas Tejo disepot penyanyine ya mentoke gambyak kaya palapa lah mriku menusane Yuk. Iki jalukan foto. Ngon. iki lho ora mbok foto sisan Nih, kalau lho Mas HP-mu rusak foto karo kelentang.
rusak masa HP. Ya apa kono raine mengandung magnet apa? Sing jalukan foto kono. Lah sapa? Mas kono. Iku kan ana sing njaluk foto kono aku ngenane men nggone mangunan jak salaman tanganku terus tuwles kabeh begini. Apa, Mas? Wah, apa kono ra ijik bar mangan? menawa. Ono kok tangan teles kabeh. Mbak Dias. Iya, awake dhewe wayahe ngaturno panglipur, kowe mau ning taman ana sing urung diaturi apa? Iki mumpung sing duwe waktu kepale. Aku pengen nyanyi nglabur langit. Aku apa nyanyi ngelabur gede. Apa nyanyi ngelabur gede. Bodoni. Sawerane ora ana. Wis entek kok nyanyi. Urusan dhewe kok teko kene lapo. Nek ora yo liyane ra. Ora, aku tak nglabur langit. Aku liyane. Ya terserah nglabur langit wong loro ya ora apa-apa gantian. Lah apa sing kono? Apa? Sing anyar ae ya. Ya, Monggo kersa. Nget-ngetan ae, Mas. Oke. jangan nget-ngetan. Elingan mantan. Ben ora ngantuk. Pak Seto sane penak iki. Penak iki. Nah, cocok setelane iki. Cocok. Agar sing kita dhewe gelem macet ning kono ya penak. Penak. Lah nak rino Mas Genteng. Kowe anggere to ora cocok nek gak. Turu aman. Aku diamuk. Lah kok ngono. Masahan sekarang rek. Pokoknya Ayo. aku bener yo itu. Kelingan mantan, Mas. Monggo. Ojo pademen siswa budaya. Ku ketan ning prapatan balian ning mantan padha karo mangajangan nget-ngetan. Tapi coy. Yo man. Iya dong.
khususnya pasukan joget yang ada di kanan kiri panggung semuanya tetap damai, tetap asik. Di ora ono lho. Kanan iku ndi? Iki. Ya ora ono sing joget lho. Sibak-sibake. Eta benake. Kang Priyanto nggih. Matur sembah nuwun, Pak. Priyanto nggih. Lumayan yo ya. Matur suwun ya, Pak. Matur nuwun, Pak. Ning taman mang ya oleh ngene iki. Ora, Pak matur suwun enten tambahi meneh ha, Pak. Dicek wong nggih kok malah. Lah piye? Wis diniati tenan. Mboten pareng. Ketoprak wis pirang taun? Anu 9, Mas. Ayo 9 taun Iya. tau teko ana ketoprak ngene iki tanpa njaluk laku terus diwek sing domah tau. Ora tau, Mas. Lah ya mulane diwek kowe ceh njaluk ibu piye? Aku matur suwun lho. Tak pikir aku ngerti, Pak. Kenapa kok Pak emangan tirene ngangoni? Piye? Mergo oleh ngomong mau. Piye? Rumasan luruk Mas kerasan. Lah, balik ini jek Pak menawa metu neh. Kowe aja sini-sini Lah aku kudune piye? 9 taun kowe ngetoprak ora tau sing domah ngekeki dhuwit. Nganti 50.000 lah kowe dhewe 50 kok malah njaluk ibu. Nek kowe njaluk ibu, aku njalukno sisan. Kok iku jenenge padha ae. Kok malah Matur sembah nuwun, Pak. Mugi-mugi rezekine kathah. Amin, alhamdulillah. Amin, amin. Ya ngono ya. Nah, dilanjutno. Pokoke iki wektune isih dawa, Pak. Ya. Awake dhewe isih ngetokno lakon iki diaturno sik panglipur kunjuk para tamu undangan khususnya Canom. Jaluk apa, Mas? Apa, Yas? Rara Jonggrang. Rara Jonggrang. Ayo diaturno. Jalukane Rara Jonggrang. Aturno, Pak, kunjuk jenengan, Pak. Ya Rara Jonggrang. Wis ora usah tak semayani. Langsung ya, Mas. Langsung. Wis. Ora usah nyawer lah, Pak. Nek ana kekno ngono ae. Lah. Rasa nyawer kok ana kok kekno. Lah tiba ning kono kok wel-welan ning sak suwek. Lho. Ora. Ya sapa lah ya. Tak paringi Pak Rara Jonggrang. Ngangge gong lah, Pak nggih. Ah, cocok. Ayo. Gantian Mas dangdutan kok. Rara
turuti munggahe Joko Mlarat Pak ayo rembulan senenge ayo ayo kaya ngene rasane wong ora duwe tresno tenan mbok anggap sepele yo senenge mulan parane wis mesti bae yen bengi rembulan jenenge ya iyo esok dele sorene dadi tempe nakarepe tresnamu mung abang-abang lambe pun diaturi karo jonggrang Pak nggih kersane lakone tutup kripik gedang kripik telo sithik edang sing penting didum rata sithik kripik gedang kripik telo sithik edang ayo padha nutupno cerita nah matur nuwun konjo Pake biaripun Bapak Priyanto sak keluarga ingkang sampun ngrawuhna siswa budaya muga-muga diparingi barokah oleh urip paribasan diparingi umur kang dawa rezeki sing barokah sehat awake ana kurange njaluk